Halo bolo-bolo, asap bom mancing tak kasih info ke spot Bantengan. Ini rutenya dari arah iki Tugu Pertasi Kencana Wuryantoro gitu. Nah, iki asake lurus, mau ke arah Wuryantoro iki Tugu Garuda Pertasi Kencana gitu. Arah ke lapangan tembak gitu, lapangan tembak Polres Wonogiri iki. Iki jalan lama bolo, jalan lama sebelum ada pembangunan Waduk Gajah Mungkur iki lurus terus bolo. Wes nurut dalan iki engko rak ya tekan nggone engko bolo. Ini iki dalane ya halus agak grunjal-grunjal dikit ngono bolo. Gitu. Pokoknya mengikuti saya ini nanti ke spot Bantengan. Spot nggo nyobok bolo. Nah, iki nek pertigaan lapangan tembak dhewe langsung ambil yang kanan. Iki ambil kanan. Kanan iki pokoknya lurus terus bro. Nah, kanan dalane rada kan kene iki ratus rada grunjal-grunjal dalane bro. Ngene bro, tak info-info pokoknya lapangan tembak. Enggak iki lho lapangan tembak iki samping iki lewate. Dalane yo grunjal grunjal rada. Nah, iya ta. Rada gas bantre iki, kentang tekan nggone iki bro. Gas pokoknya digas bentang tekan kono. Ngarep iki nek jembatan Lawas bolo. Iki nek jembatan Lawas iki nek banyune kebak iki ya kena banyu bolo. Iso kelep kena banyu iki nek banyune sithik. Iki sih gas terus. Oh, pemandangannya ya ijo royo-royo. Sahdu banget ya. Pokoknya yang konten mesti nek kata-katanya sahdu ngono. Oke. Gas masih gas terus bolo. Dalane tapi yang gua groge jeroan iki. Pak, jero-jeroan gua grog. Dalan iki bolo nek lurus tono tekan spot Lengkong. Nah, wede nek pertigaan iki lho. Pertigaan opo? Pokoke sing nek pertigaan nek lurus tono Lengkong ade langsung tekuk nganan. Tekuk nganan iki terus sudah tapi dialane bolo wis. Nang ngesot-ngesot iki dalane. Gitu. Barudan ngene iki lha semreset meleset orang gendah kayak dalane. Pokoknya tetep tak terabas iki pokoknya sampai lokasi. Pokoknya dalane nuruti dalan setapak iki ya bolo. Pokoknya lurus iki terus. Oke.
Lah ngarep iki bolo, ngarep iki lho, ngarepku iki engko enek nganan iki, kan iki lho ngarep iki lho. Nah, enek pit motor parkir angel bener ngomongnya. Kuwi nganan kuwi tekan spot ST bolo. Nah, kalau rombongan kae ke spot ST nyobok wae. Ade sik lurus terus. Lah iki ngarep kae bolo, patokane nek wit garing iki lho. Wit garing kuwi ya wis nek wit tekan wit garing kuwi karek maju lurus tekan nggone wisana wis ketok banyune kae. Ngono ya bolo, tak info do spot Bantengan. Oke, terima kasih.